Cek lo. Sekali lagi buat teman-teman, ini satu terbang terakhir dari kami. Ini juga mandat dari tim keamanan karena kita sudah dikasih tambahan waktu 1 jam buat teman-teman semuanya ya. Oke yuk, Mas Ngakot, semoga pupusin alongside the story music. Beto ati, beto lambe. Wis kadung mati rasaku, Kang Mas rungokno tangisku. Becike lunga saka uripku. Pari basan grang. Mbak mau nyanyikan. Lintang ning angkasa kowe tega gawe lara marang tresno. Iki wis dalanku pilihane wong tuaku sepurane yen gawe lara atimu. Sifatmu saiki wis beda, kowe ninggalke aku mentengke wong liya. Apa rasa tresnaku saiki wis sirna kaya lumut ing pinggir segara.
takdirku sing jawabke sliramu beda ati beda lambe tenane takdirku sing jawabke sliramu beda ati beda lambe mari pasangannya lintang ing angkasa teko gawe loro marang tresno sepurane yen gawe loro atimu Terima kasih panitia Segoro, terima kasih dari teman-teman sahabat-sahabat lodgingnya dari The Story Music. Saya Jamal Jaya mewakili dari segenap tim kerabat kerja pamit undur diri. Lumilang Entertainment, Abbas Audio, thank you. Salam damai, salam persaudaraan, salam sehat buat teman-teman semuanya. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.